Cinta kita memang tidak semudah yang dibayangkan. Cuk. Virus corona, dia ratu kelang, mbete melu tangisan, rakai karek etenya, bawang ngelunya, wis rapopo, penting awak dhewe seger kewarasan, jaga kesehatan, rajin cuci tangan, ora usah lungan-lungan, ojo lali maskeran. Jarine Pak Ganjar kudune nuruti peraturan. Ya wis ben tak lakoni nganti sakuat-kuate ati. Pesenku mung siji, aja adus kali. Wah, iki nak mancing dhewean yo. Sepian nang. Ngabari dudung ae. Aku wis ora gagas kata luka tak sogrok nyus hoa. Counter legend nih sangar waduh. Emang mang itu golek rondo rak sangar untuk anak-anak sisi rondo sugih ini. Wah, ini nyara iki. Iki kudune untuk rondoan sugih iki. Ora ketek anak siji lah. Aku kudu jamin perkara utang ini. Karo kabeh. Muga ae wong ora nagih ndang lali. Ben ra jubruber. Muga untuk rondo ya, Cong. Jamin nyebel tenan. Sik. Dung. Halo. Kenapa? Kowe ning ndi? Ning omah. Dewe. Yo. Wah, tenan jangkrik. Ini gue nagih utang nak ini. Wes. Wah, ini apa rene cah? Loh, kok apa wonge? Apa wonge?
kejangkau wayahe udah. Tak cari aneh sek. Kejangkau sudah mateng apa enak kan? Wah, enggak iya. Merungsung nak. Ya, harus dicek kok. Enggak iya kok. Oh, kepoan pasti aku. Tahu malan. Oh ini gimang. Buang aja. Oh ini. Urat kemelaran kok. Dat. Dadat. Ini didat. Hei, dadat. Hei, dadat. Ini di. Ini di dadat. Dadat ning di dadat. Ini di wong. Enak. Goblok enak. Di. Iki lho sapa? Ada. Aduh. Yo yo. Apa enggak? Yo enggak lo. Enggak dilak berapa. Aduh. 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 Jangan cok. Mak motor badan biak kok ngomong terak angger ya. Aduh. Woi, mau tak tututi kok. Woi, ya lari aku. Kancung. Angkrek medun sau. Aduh. Kancung, jangan aduh. Tabrak uang ada. Wongnya mau di awas saya lah gua cak awak loro kabeh aduh keu tak gudak kok. Aku ora duwe dhuwit ya, iso usum corona kok. Ora duwe dhuwit. Aja buka. Sesuk tak kei ya, terus ora duwe dhuwit. Menengo to. Aku ora nagih utang kok. Aku ora duwe dhuwit, tak kandhani sesuk iki urung kerja mergane corona. Sesuk nang dhuwit tak kei kok. Wapok pisan lho. Yakin ora duwe dhuwit. Wis ah. Kowe karo bolok kentel yo ngene dapuranem kok. Menengo sesuk tak kei ya kok. Aku ora nagih utang kok. Jancuk. Alah. Tenan ora di dhuwit kowe sesuk nek gawe sing apik tak iku tak kei dhuwit ya tak saur ngaco. Maksud iki aku ora nagih utang udah kowe iki. Alah, aku loro kabeh iki. Nan ana corona iki lho. Tak napas nah. Wis menengo, saiki aku sing ngomong. Aku iki ngudak kowe ora nagih utang cok kok. Kowe tak ajak mancing lho. Kok malah jarane nagih utang gudak ora gemelaran. Lah apa iku gayamu ape mbembo apa? Ayo mancing kok. Lho marang apa iki? Iya ane. Napa? Ayo mau piye? Oh ntarik namu ora mau nyetok-nyetokno. Bangga aku ban. Ayo mancing kok ono marang lawah iki. Ayo mang ora gelem kondo ning omah. Aku sing wayu nganggur kok. Menadoe. Alah. Sayo. Ngono lho kok. Lah nek motor piye ngene iki? Kok lawan go. Kane iki. Anyi ane cek ditolentang. Si ucul. Si ucul. Ayo. Merah surung lho. Ji ro 4. Ji loro 4. Lah.
Cuk. Lho, mamet tabrakno nek piye? Ayo, tenan. Ayo. Sore randang tok iwak iki. Ayo tarik aku mau sorong. Golem piye? Plaza cuk. Loh. Mana mesen biasem. Plaza dolar kabeh kok. Oh. Akeh aneh dibol nes tangu dula. Akeh motor. Hah? Aneh. Wah kok. Wah, iki sukete jujung niki. Sapi iku ora lemung aku iki. Aret-aret ya ora ono arep belas iki. Caca. Ayo niki lho mangan lombok sitok wis rasane peteng koyo semleng kabeh. Ini aneh. Petok tak bacok mau. Lek, iki lha apa? Tidak ada kan? Kopi marun. Mau kayak iya. Iya. Mau kira wong numpak motor ora? Hah? Wong numpak motor. Motor apa? Wah, motor loro pokoke. Bayar lho. Loro nah. Ya, gede iku tututan mang lah. Ya. Ya, mbek go wailah mang lah. Ya. Ya, nono. Nyakek wong terak. Iya. Golekane sik ya, Lek. Iya, wis. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kok mancing lho kene kok. Di. Ya. Lho. Jeregal. Padahal diasem kowe lho. Baru kok mancing langsung aja. Lah kok nggo apa? Iya. Kan aku nggo. Wes kowe mancing sik. Aja nyampe apa iki? Antolangan di. Ora ono. Mang lho, kayak apa mang? Anaknya. Iki mau go iki. Yo. Gelem ya. San ini Pak Aki, nang konteng. Wah, ya apa motor sing nabrak aku mau. Iya, awas saya, kok temok. Awas ya. Jati loro piye. Cok. Jepita. Cok. Jepit. Woi, kalau mau kok. Ada. Woi, kalau mau. Aduh, mau cepet goblok. Kalau aku. Mau cepet. Iya, cetek. Mau piye? Kalau tuh piye? Nek aneh. Aku mau tabrak ora terima. Lah wong macam wae ora disane. Rem dhewe ra. Bongo kowe. Bongo kowe. Bongo lah kowe. Biar. Aduh, biar kowe. Oke, kamu gasek apa? Kamu gasek. Wes. Ayo munggah. Wes, mulai. Munggah ya, apian ya. Mulai. Wah, semangat. Cok. Ora iso munggah, Cok. Wadah. Ya udah. Ora kena tenang deh, busine pratang. Wis kena iki. Cak anek letong tak setangnya, Cok. Tak. Cok.